Ya si kacantik ya lah ya Dek Yulia si kesini bayi ya cokotan jangan endel karena ketut
Bosok weh, bosok weh. Ya. Iki punyamu. Nah ini dari Madiun ini namanya. Oh, ya, kaya ngono, guys. Namanya karo kalau malam ini Yulian. Dondari. Kalau siang Yulianto. Sarno. Oke, aja kaya ngono, guys. Wis mare MC. Lha nyapa kowe? Wong iso. Lah kok orang ini aku diadreki biasane. Yo. Aku selama reokan 5 tahun. 5 tahun ya. Suwe. Yo. Lagi iki ya. Nyapa? Ning larak. Siwalan. Iya. Beda rasa. Lah yo bedane piye? Lah diadreki kok kono morning kikis kok ada morning mang ya. Oh ga iya ngono kuwi. Oh bare cedek atas kabeh terus. Kok kok mau dijoke iki sekoke opo? Lho ora. Lah iki lah iki nek bengi jatil kadang nek awan ngedone pasir ya tebang tebu. Lah ya kaya sira sikile kaya tukang poli. Rene. Ya Allah. Iki lho sayangmu, sayangmu. Patri kok nyung undang jatil iki blorong. Eh, aja kaya ngono. Wis aja kaya ngono. Jos iki lho. Jos aja tak jarak. Ora. Tenan kuwi nek nesu tenan ngemut diso barang lho. Wis ora apa-apa, guys. Kabeh iki pilihane sapa wer? Sapa ndawa? Julian. Lah ya iki kan pilihane sapa ngono? Pilihanmu. Udut. Kuwi apa to jane? Pilihane Dewar. Ora apa-apa. Dewar. Aku kok pilihne ora apa-apa. Pak Edi. Ning aku lek gegeman tangan kok beda to, Wer? Lek nyapa? Biasane lek kalau malah iki halus. Iki kok tangane kaya tukang becak to, Wer? Kuwi Jepang. Jepang. Jepang iki yo ngene iki to, War. Oh, iya ngono kuwi. Ya Allah, War, istimewa, War. Rambutnya metu gudeke, War. Ya Allah ngono. Ya Allah, tukang pukul. Ya ya. Mripate lek nangga sepiwan, War. Ya Allah. Ya Allah, idepe kaya ulah naga. Ya Allah. Alise yas. Abung, abung, alise yas. Alise, abung, alise kaya mengges, alise kaya godhog tebu. Aduh bener bener kesih basak weh ini adalah basak weh tenang basak weh kes guluku kaya mak guluku kaya mangkel geng ya kono kue trimonen ya suang pilihamu ya kue kok iso nyonya omong sing halus penak tumpakane modelmu tumpak wedok ke mbok sing halus lho penak tumpakane lagi wes terus wes penak yo hai gemot tolak kolu kolu terus kolu kan karep bos Agus ketanggal saran. Ya, jadil suarane wong kelelken kadal. Agus yo. Oke, makasih, Dik. Ya. Piye, Dik? Bocah cilik iki lho, dene apa? Lah, dah dikeputus. Ya, Mas. Cilik iki lho. Kowe golek sapa, Gus? Wis, Gus. Ojo. Gus, iki golek apa, Tatas? Golekno ember mes ning kono mangan, Neng. Wow. Oh, Gus. Wis to. Kuwi pilaran. Pilaran. Gus. Gus. Dak nek kuwi lho, Gus. Gus ayo. Ayo. Remo wis aku offset game over ya ya kowe masuk kalah ae dicekeli anu ngono jegone kono dong bulu lho meteng Gus mahawi ya
kowe golek dhewe to. Wah, kowe nek ngasak yo ngono kuwi. Iki mending iki ya. Iki padha tapi alus. Beh mawet truk guling. Lagi lagi ora biru. Rene. Rene beh. Dik bilang. Yo. Dik. Dik. Yo namo mandi. Mencolok. Beh. Bos sing alus to, Dik. Nah. Dik Yanto. Ya Dik Yanto ya Allah. Sampun tak lepas rosok. Dianta sudah mangan damen. Ya kamu kok jadi rasa tekan sandal. Allah Dianta. Ya Allah Dianta. Sini Dek. Eh iya Dek. Julian. Bebel. Aku tolong aku. Aku kan mangu somo to Jos. Kowe aja nyeluk grandong. Ngeyel lah kowe. Teko dhewe wong iki mah sing susah kena dhewe to. Kan kuwi kan melu teh. Dek iki melu ning tak kepalane ning greng. Dek iki anu opo? Enek duwe mencok. Mundur mrintane ngono patang sa. Urung mari. Urung metu krasa. Nek durune sambat ta. Ya wong milih kaya iki gunaku iki anu sing ngono. Sing kok pikirno kuwi ngono dhek. Sayang ngono to, Gus. Kuwi yo sing wes. Si mesra tak Gus? Gue mesra. Betul. Lepot berita ni kalau nak alon-alon emang. Ya. Alon-alon dulu lah. Nama Gus. Nah, ya toh. Lama tu siungi Yos. Ya toh. Ya toh. Ya toh. Cuatat kau itu. Ya toh. Kau rayu aku itu rayu. Ya di si aw. Ya kau se. Ya kau. Ya. Ya Allah dek. Kamu malam ini kelihatan cantik sekali. Gak kayak dia dan kayak mentok doba kali ya. Jangan kayak gitu. Ya Allah. Kang. Kang. Kok kang ini lho? Woi, woi. Puasa woi. Ayo Pak Do. Ya Allah, Bebep. Kamu sangat cantik sekali. Kang Mas. Kang. Apa ya? Apa kowe, Mang? Kangen jare. Ya Allah. Allah. Ayo kok nanti nyapu kowe bengi. Ya Allah, hatimu sebenarnya lembut sayang. Walaupun wajahmu kayak geragal. Kirek yo sing kake. Selamat ya si Kara kena cipok aku.
Mas Agus, ya. Itu hewan apaan? Itu kire. Kiri. Si, aku lagi kilo. Ngapa? Tanggapane harimau Tenggara. Iya. Tekane banci di geje iki lagi. Kaget ya. Kaget tuh aku ya kaget. Dadi banci iki ya tak majate dadi banci sing alus. Kok iso banci kok paeli piye to jane? Lah wong celok kirek lah jadine mblangkang. Oh, kok kirek tenan? Oh, teriak kirek. Ya wis kok. Anu yo aja diteruk ae. Lha apa? Bojone Pak. Pak Yul. Wis ndelok. Kowe aja nyelik ngono lho, Bel. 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 Reno tak serno ndasmu. Ayo, ayo. Kowe ra trimo. Kowe ra trimo. Bel kowe nelo iki ngono kuwi ra trimo. Gelut ora ora. Ora trimo aku, Bel. Sik, Mas. Ngomongi. Aku lah bantine wedok. Lagi banci tenan nih, Mas. Wedi aku gak wani aku, Mas. Iya, jeng ngono kowe nyelok iki ya kudu beb. Iki iki ana. Kowe mau nyelok kuwi to? Ngene nyelok. Oh, Anoman. Aja ngono, kowe kenging lho ya tak omongi. Tekek. Aku kiri. Ya Allah ya Rabb ya pisan ning kredit koyo ning aku ki kok meteng ning meteng alah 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 dek kae meteng kirek ngono eh bancine sesitok rambok garap kowe nak kemayu ning alah yo